Tanah kita, tanah air Indonesia, kita jaga persatuan bersama. Arahkan tujuan masa depan itu seluruh rakyat adil makmur sentosa. Pancasila itu dasar negara kita, Undang-Undang Dasar 45, landasan utama konstitusi bangsa. Indonesia bersatu, Indonesia terus maju, cerdaskan bangsa, hadapi global dunia, tebarkan damai, itu tugas mulia. Selamatkan dunia, indahkan dunia, tugas kita semua. Iki mau Kang Gareng, tanah air Indonesia. Wah iya Truk, Indonesia iki nek karo Nusantara iki padha apa ora? Padha, sebab Indonesia iki saka tembung Indos kuwi tegese India. Nesos utawa Nesia kuwi tegese Nusantara, Nusa. Oh ngono ya Truk. Mula sing mapan ana nggon Nusantara iki ya termasuk apa wae sing manggon ning kono ya satu nusa, satu bangsa. Wis ora ana perbedaan suku, ras, agama lan sapanunggalane kuwi nyawiji dadi satu nusa. Satu kepulauan mapan ana kono iki jenenge Nusantara. Ya werna-werna sing ana kono iki saka pirang-pirang negara ya eneng. Saka ras India ya eneng, ras Cina ya eneng, Arab ya eneng, wis pokoke sapa wae sing mapan ana nggon Nusantara iki satu nusa, satu bangsa, Bhinneka Tunggal Ika, diikat ana nggon Pancasila, dasar negara NKRI-ne dhewe iki. Wah hebat ya Truk, mula kuwi kita jaga persatuan bersama. Arahkan tujuan masa depan itu apa Truk? Ya seluruh rakyat adil makmur sentosa. Oh iya ya Truk, kuwi tujuane ya. Sebagai landasan dasar negara, gitu. Undang-Undang Dasar 45 sebagai konstitusi bangsa, mewujudkan Indonesia bersatu. Ya Truk, ya Indonesia terus maju. Wah iya ya, kuwi mau ngono kuwi tugase. Cerdaskan bangsa, hadapi global dunia. Tebarkan damai di seluruh penjuru dunia. Ngono ya Truk. Iya kuwi tugase ngono kok. Mencerdaskan mulai nek ana satu bangsa kok mbodhoke bangsane dhewe iki lak ya keliru. Ngono ya apa meneh ngelek-elek bangsane dhewe kok dielek-elek dhewe iki lak wis ora cocok karo tujuane bangsa, mencerdaskan bangsa. Ngono ya Truk. Kanggo menghadapi global dunia iki kudu bersatu, kukuh bakuh. Ngono ya Truk. Kuwi tebarkan damai ke seluruh penjuru, kuwi tugas mulia. Wah iya ya, untuk menyelamatkan dunia, indahkan dunia. Kuwi tugas kita semua lho, ngono kok Truk. Kuwi tujuane jebule iki nek ndelok nggon dasar negarane dhewe iki ngono kuwi. Mula nek awake dhewe ora tau sinau iki ya uripe ning donya kaya wong gur ngalor ngidul ora karuan. Bingung ya. Mula kadang iso awake dhewe iki ora beda karo kae. Nek dawuh Gusti Allah iki dadi kaya untuk buih di lautan kae. Ngono ya, ana angin arus ngalor katut ngalor, arus kidul katut ngidul. Wah iya ya, digawa rono rene
wis ora ngerti tujuane bangsa iki dadi lali. Wah iya kuwi awake dhewe iki ngono kuwi nek ora sinau tenan iki kok. Wah iya mula awake dhewe pengalaman sing ana iki mergo ora gelem sinau iki. Iya kok ora ngerti tujuane sing gumathok. Wah iya tujuan ana kok, tujuan jangka pendek, jangka panjang ngono iki jebule iki eneng. Ngono luwe-luwe nek ngerti karo tujuane negara lah kae mula ana para-para sing do labuh negara. Ayo mergo wis pirsa karo tujuane negara. Ngono ya utamane karo para pemimpin-pemimpin bangsa, para pegawene rakyat. Kuwi memang tugase iki ngono. Labuh negara. Oh iya supaya dadi pahlawan. Oh iya terakhir para pahlawan ki lak wis bener-bener ngudhokke jiwa ragane kanggo labuh negara tanpa pamrih. Iya kok ya para pahlawan sing kemerdekaan kae utamane ki lak tanpa pamrih, ora milik dijoli karo negara. Ya terus ya kuwi sing jenenge pahlawan kuwi mau sangat mulia. Lah kuwi lak padha karo wis mewujudkan Pancasila to. Oh iya kok ya jebule kuwi ukurane ngono, Truk. Mula nek Kang Gareng ki dadi ya bagian sing duwe kewenangan iki ya. Lah iya anggere wis tanpa pamrih ya wis berarti wis mewujudkan nilai-nilai Pancasila syukur tombo. Iya Truk. Nah iya. Iki kok Bagong ki makanane kok nek urung bergizi ki piye? Wah tak tambahane gen bergizi lho. Ngono ya Truk. Lah iya ngono kuwi kok. Gen bergizi ki piye? Tak tambahane supaya luwih apik. Oh iya Truk. Wah iya jebule iki ngono kuwi. Nah iya, mencerdaskan bangsa. Kuwi salah satu bentuk mencerdaskan ya sehat jiwane, sehat ragane. Kuwi modal untuk belajar kok. Ya Truk, bergizi to. Lah iya kok. Apa meneh wis ana anggarane dianggep cukup. Lah ya gari ibarate anake iki dikeki gizi iki lak kudune sregep. Memberi gizi karo anake dhewe. Oh iya Truk, ora ketang digoleki apa-apa iki gen bergizi lak karepe ngono kuwi to Truk. Iya. Wah iya Truk, saya saka PAUD. Luwe-luwe nek jek cilik Truk kuwi wah penting gizi kuwi mau. Saka TK, SD, SMP iki perlu bergizi. Wah iya kok, insyaallah dadi cerdas ya Truk. Lho kuwi memang tujuane ngono kok. Wah iya, indahkan dunia. Nyatane iki bangsane dhewe iki awit jaman dhisik iki mergo ya saka nilai-nilai bangsa wis ditanamke dening para pendahulu mbiyen iki kababare ya keindahan seni budayane. Seni budaya Truk. Nah iya, dari berbagai hal iki memang tujuane Gusti Allah ki maringi pedoman iki supaya indah. Wah iya sakabehe ya Truk. Lah iya. Tanah air Indonesia. Ya kudu merasa bangga dongake saben dinane supaya bangsa Indonesia Nusantara iki ya diparingi negara sing baldatun thayyibatun barobun ghafur. Wah ngono ya Truk. Mulai iki terus donga iki paling penting ya Truk. Donga iki utawa berdoa kepada Tuhan iki pekerjaan yang paling utama. Nomor 1 Truk. Lho iya, liyane iki nomor 2, 3, 4 iki jebule ngono. Ya Truk, mula berdoa iki intine kehidupan iki berdoa. Iki istimewa, bobote gedhe. Lah iya ana hubungane karo Tuhan kok. Wah iya ya Truk, mulai nyetake awake dhewe Maha Guru. Mula nek ngestokke dawuh Maha Guru iki mesti bijine ya luwih apik to. Iya.
Mula awake dhewe iki lak wah janus karo Maha Guru ki malah mengesampingkan. Muga-muga iki dadi nggo pengalamane awake dhewe. Mula Kang Gareng ayo berlomba-lomba untuk berdoa. Isane ndonga ya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.